Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin wabihi nasta'inu ala umuri dunia wad-din wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in bila hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Rabbi surah li sadri wa yasir li amri wa akhlul aqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'na bihi wa bi'ulumih wa amaddana bi'asrarih wa aada alayna bi'barakatih wa amtir alayna ghusa karamatih. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qauluhu in arutta lamun to ngarepake sapa sira alat tu'azala arbiyan tauratin copot sapa sira lek awakmu pengen ora dicopot ora dipecat sing nyopot sinten sing mencat sinten sing mencat Gusti Allah in arata Allah tuzala yen sliramu ora pengin dipecat karo Gusti Allah ya la tatawalla wilayatan la tadumulaka la tatawalla ya aja merintahi utawa aja nandangi sapa sira utawa aja nguasani wilayatan ing wilayah ing jabatan la tadumu kang ora langgeng apa wilayah laka keduwine sira. Artosipun dadi awakmu aja pisan-pisan lek ora pengin dipecat kali Gusti Allah, lek ora pengin dicopot kali Gusti Allah, nandangi perkara dadi sing perkara niku duduk wilayahmu utawa perkara niku mboten langgeng kanggone awake dhewe. Mengko rata-rata tiyang menika senengane nandangi perkara sing duduk wilayahipun. Ngatur perkara sing kaya-kaya awake dhewe iki iso ngatur ngrencanane perkara sing kaya-kaya awake dhewe iso memastikan. Para bapak dawuhipun secara global niku wau penjelasanipun ngaten. Atasipun kula njenengan kalian Gusti Allah niku nggih dipun paringi kesempatan gesang tentunya menika ya dipun paringi kesempatan kagem nyambut damel nyambut gawe sebab Gusti Allah nggih nyunahaken
bagian saking sunatullah menika ya kerja niku. Supados Gusti Allah menika maringi rizkinipun kanggone kula lan panjenengan. Nah, kadang-kadang kula njenengan nyambut gawe niki kaya-kaya sing dadekaken kunci sing dadekne sebab utama rizkine Allah menika diturunaken. Nah ini kadah wong niku pengene nyambut gawe ngene ben iso ngeten menika. Jadi Gusti Allah maringi rezeki ten ngene awake dhewe niku nggih bagian sangka ikhtiar niku, Pak. Allah maringi kesempatan jenengan iso nyambut gawe di bidang ini, di bidang itu, utawi lintu-lintunipun. Umpami enteno sing podo karo angen-angenin jenengan sejak awal niku memang ya pas garisi ngoten meniko, tapi roto-roto gak podo kali angen-angenin jenengan. Corombien zaman nom-nomanin jenengan harp-harpin jenengan niku kerjono bapak mboten podo mboten podo lo mboten kali sak meniko. Betul. Ora podo ki iso tepak, ya iso gak tepak. Lah niki. Lek ora podo tepak niku iso marem. Tapi lek ora podo niku sing gak tepak niku engko dadine nggih ora iso marem. Jadi biyen niki aku le arep-arepku jane ya ora kerja ngene iki le. Lah terus nopo, Pak? Lah piye nek iso kumur dodol gorengan. Iso kumur ngene iki lho le dadi piye nek. Lah niki lho Pak sing dadekne rezeki jenengan niku malah justru kesumpet iki ten mriki niki. Ayo. Dipun pahami sak menika. Jadi Gusti Allah niku nurunaken rezeki, nggih Pak nggih. Lewat gawe sebab, sebabe awake dhewe nyambut gawe. Tidak semata-mata Allah ngebrukne rezeki ten ngene awake dibruk moten. Granten menika bagian saking sunatullah. Tetapi kadang-kadang nyuwun sewu, sik dereng kadang-kadang. Tetapi nyuwun sewu, Allah sadiringe badhe nuruni rizki ten jenengan. Gusti Allah nggawe sebab. Lah sebab menika diparingaken sadiringe rizki jenengan dipun turunaken. Contoh. Sebabe Gusti Allah maringi rizki ten jenengan, jenengan diangkat dadi PNS. Dadi PNS dhisik apa bayare dhisik, Pak? PNS dhisik napa rezekine dhisik? PNS dhisik. Berarti Gusti Allah maringaken sebab dadi PNS supaya njenengan oleh rezeki. Dadi sebab menika bagian sangka napa, Pak? Rizki sing diparing ni Allah ten kulon jenengan. Lah sebab niku ya beda-beda. Lek sing ditakdir ni pas sebab iku iso dadi PNS marem napa pegel, Pak. Nah. Jenengan cita-citane PNS ngen, Pak. Terus ora? Nah. Akhirnya dudu laki. Lah dodol akeh selaman jenengan dodol akeh karo ngersula tok, Pak. Jane aku mbiyen ki ya ora pengen ngene iki, lah piye meneh. Niki lho Pak sing dadekne rezeki jenengan akhire mboten sida diturunne. Sebab nopo?
jenengan mboten nrimo atas sebab sing diparingi Allah niku. Paham? Jadi sebab niku nggih iso dadi PNS, sebab niku ya iso dadi dodolan, sebab niku nggih iso dadi napa malih, Pak. Aja bakul latih doe. Ya bakul sayuran bareng ngoten. Ya enek sebab iku sing iso kok tani. Sebab iku ya iso dadi tukang. Ya wis napa mau. Mulane sakniki jajalen, sadurunge pengen jenengan rezekine Allah diparingne. Syukur dhisik Allah maringi sebab niku, Pak. Alhamdulillah, Gusti Allah dadekne aku kuli. Saged, Pak? Alhamdulillah, ngene-ngene kuli iki uliyo, iki yo. Napa? Rezeki sanggo Gusti Allah. Wis nguli ngresul kok. Mulih akhire ya dilabrak kali garwane niku, Pak. Dadi sing ndadekne niki lho, Pak. Mengko janjanipun saya ketosipun. Ngoten lho. Sebab niku Mas yo dadi dagang, ngopedagang, ngopetani, nyopns so nopo kemawon tujuane jenengan rezekine napa sebabe? Napa sing dipikir kok sebabe? Dadi ya ono ya jenengan wis tuwek kaya ngono sik mikir nyapu aku kok didadekne ngene lha ngoten nggih. Nah, ya kuwi sing arep rezekine ora lancar. Akhirnya jenengan milik sebabe kancane. Penak mendel dai kiai kok ketok ngono. Akhirnya jenengan milik sebabe kiai niku wau kok ngoten lho. Jangan mboten nyukuri, ya wis kelasmu sebabmu dadi mutin, ya wis Gusti Allah ndadekne kowe dadi mutin. Wis syukuron alhamdulillah aku dadi mutin. Wis ngono ae. Ora usah dadakne kono-kono. Urusane jenengan niku sebab napa urusane rezeki kan niki sing kudu dipikir. Jenengan niku sing dipingini rezekine napa nyambut gawene? Eh? Lah. Tapi selama niki jenengan sik mikir nyambut. Napa lek dadekne sugih niku kudu dadi PNS? Napa mboten enten petani sugih? Napa mboten enten tukang rosok sugih? Lah. Napa gak enek PNS sing gak sugih? Lho. Enten mboten PNS sing utange akeh. Terus sakniki jenengan nopo sakniki? Wilayah jenengan dina niki dadi nopo? Sing wis pensiun ya wis wis dipecat lho wis. Wani sore sing nom-nom sing nyambut gawe niku. Sisa-sisane jenengan sing iso nyambut gawe menika ya lek pas jenengan tepak sing kula aturaken. Jenengan biyen ora cita-cita ngoten duwe percetakan, jane lan di cita-cita. Biyen jane arep pengen jadi guru, Pak. Tapi didadekne Gusti Allah dadakan iso ndake percetakan, ngomong ngoten. Yo tepak delala, ternyata percetakan luwe penak lah iki iso syukur, Pak. Nah, tapi kan masalahe pun sing gak tepak kan luwe akeh. Lan saat ini belajar, jenengan mulai saat ini belajar senajan sisa-sisa badhe pensiun, Pak. Alhamdulillah. Ngene. Aku dina iku ditakdirne dodolan. Ya mbuh. Matur nuwun. Urusan rezeki mangke ditata piyambak kali Gusti Allah. Lah jujur umpama nyuwun sewu, jenengan dina iki lah terus badine pira to trimo dodolan sawi iki? Lha Gusti Allah lho pengen dadene jenengan sugih, gak usah ngenteni sok mben, Pak. Jujur kene wong sugih butuh sawine jenengan, pira wae dituku ngoten pripun terusan, Pak. Cocok mboten nek ngoten. Alhamdulillah aku mben nyapu kok bakul sawi lak malih ngoten.
Lani sing tukang nang sawah-sawah nopo wong jenengan budal nang sawah karo ngresula. Lha iki lho sing dadi rezeki ora sida mudhun. Budal nang kantor yo ngaruh ngresula. Iki lho sing dadine ora iso mudhun rezekine kula jenengan, Pak. Budal nang pasar yo karo ora ngresula. Buka warung karo ngresula. Buka koperake yo aduh. Kenggo enek wong tuku ora lah ngoten iki yo ngresula malih. Ngene bar siki niki mangke ayo disyukuri mawon ngoten. Dadi nikmat sebab menika. Cik mending Pak Allah maringi kesempatan awake dhewe iso nyambut gawe. Enek wong niku sampe bingung aku ki lho iso ku opo. Sampe nguli ya ora iso Pak. Lah ini saat ini belajar. Lah ini aku sedaya, ini aku janjane angkotnya mboten tujuan kula jenengan. Oh coba buru terus. Ya nyambut gawe, ya nyambut gawe. Ya rizki hakikote sedaya saking Allah pun. Ayo dewe kerja isuk budal sore mulai pun selesai. Lah ini aku kerjanya awan. Bapak ini aku makin dalu serasa mikir gawean mikir nopo Pak genten ngibadah. Mangke lek kula njenengan sedaya mboten batesi sing kados mekaten. Akhire kelantrang-kelantrang Pak. Kranten kula njenengan digesangne Allah ngaten, "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya." Pa awak mulunom sampai tua kok mur gulung ndut terus. Dadi uripe kok mur turut ndut-ndutan. Ya nggih gak apa-apa. Tetapi nyuwun sewu. Ngaten. Awake iso awur ndut tetapi atine aja diwarne karo ndut. Lah niki to. Lah niki kula seneng. Enten ulama menika dawuh artosipun ngeten agama karo dunya menika mboten saged dipisahaken. Dadi lek awake dhewe menika berjuang merjuangne agama ngeten ya mboten saged lepas saking urusan dunya. Menika awake dhewe tetep dunya niki ya tetep digoleki nyuwun sewu tinggi apa ya tinggi ibadah tinggi merjuang ni agama tinggi ngedekaken kalimatipun Allah. Lek kula jenengan saged mekaten Pak Masya Allah niku nggo bakale iso robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Lah sing mboten saged sae niku kan keranten napa nengkleng niku kenemenen dianggepe lek wis jenengan ngeten iki prospek iki kudu kenceng ngene iki mboten Pak niku mangke lek jenengan ngencengi ngaten lek kadung dijaluk kali Allah arti pos artosipun dipecat niku wae kadang mboten biyen wong bisnis e ngene ternyata gulung tikar kaya-kaya biyen niku gak iso ambruk ternyata ambruk kadang kadang sak menika njenengan padosi ora ngandel. Tiang-tiang sing nyambut gawe bisnis kaya-kaya wis ora iso dipun robohaken Allah lek musuh Gusti Allah ida arda naten dadi lek memang napa niku in arda lamun to karep sapa sira Allah ta'ala tuzala itu dipecat. Lah awakmu pengen dipecat karo Gusti Allah ya wis terus nang ngono kuwi dipecat saya itu.
Njen pirsani ten Madiun ngoten mawon njen pirsani. Mben sing nyuwun sewu ampuh. Kaya-kaya wis ora enek sing nyaingi sakmenika. Eten. Mbiyen ku nyawang Hotel Merdeka iku kaya ora enek saingan iki mboten, Pak. Wong kerja nang kono kaya ora enek saingan. Sakmenika. Sepi. Biyen niku wong kerja ning ngene Telkom lho lah kaya anggak, Pak. Mlakune dodo dhisik, Pak. Lah sak niki mlakune genten bokong dhisik. Lah mundur. Kaya-kaya wis ora enak, wong buwo lah wong. Napa malih? Kadang diganti kali Gusti Allah. Ngaten muncullah generasi baru sing nyun sewu sukses, muncul malih generasi baru sing sukses. Kata mani ojo digegemi nemen-nemen. Ketika kulon jenengan sedaya sampun ikhtiar oleh rizki dipun syukuri dinikmati sampun. Anak kulon jenengan sedaya mangke enten jatahe piyambak supakali arti di opo wasa melu mikir. Lha kadang-kadang awake dhewe niku ngene iki lho kok. Dadi offset to. Ana ditata-tatane. Ngene. Jare Gusti Allah lha ngeten. Iki sing dadi Gusti Allah mung jole-jolan ae ya. Kowe ajamu kok mikirmu tenanan mriku. Ya monggo merencanakan monggo. Nah, awakmu tak kai-kai ya, tak kai-kai wis selesai. Tapi jenengan kudu eling, jenengan gadah tanggung jawab piyambak di hadapan Allah. Jangan itu ini. Jangan mikir nih putra-putra nih leres, Pak. Dan wajib. Tetapi jangan kudu mikir piamba, panjenengan piamba di hadapan Allah. Keranten rali do, su anak-anak idewi sing dipikir yo anake, Pak. Ora mikir pae, Pak. Orang ngandel, jenengan pun gak ada putu, Pak. Kadang putu niku sih mikir sinten, bapak niku sinten, anak jenengan, terus gak mikir jenengan. Ngotot-ngotot, kadang-kadang putu niku kon mikir bayi. Alor ngidul momong, putu. Ya seneng, boten napa-napa, tapi terus sing alasan. Nak, aku arep wiridan naknya, anakmu. Nak konjuran ngewer kalau itu ten putih pak, ha ngemong putu ayah Allah, jenengan sien putrane cialit jenengan ngewer, wis saiki wis tuwek wis arep kudu leren karek ngibadahi yo ngewer, yo monggo seneng tetapi nyuwun saya dibatesi kanten nopo awake dhewe tanggung jawab piyambak di hadapan Allah. Kula piyambak nggih ngaten. Dadi cara bae ngoten niku kula penging ngono lek urusan. Pelem bae lek gelem ya mulai wayah baratus dipangku ngoten mawon. Bar ngoten ya wis. Lah iki jenenge motemot. Awake dhewe mikir tenanan medeneng kaya apa tenanak. Anake dhewe gak mikir awake dhewe. Sebab putrane jenengan mikir anake yo apa. Berarti lek ngono pripun? Kulon jenengan kudu mikir dhewe keranten nopo awake dhewe mangke badhe madhep wonten ngersanipun Allah. Aja lali. Lah sangune nopo sing sampun jenengan siapne niku nopo? Ora sah dadak ngenteni dipecep. Rasa ngenteni dadak kali Gusti Allah dipun sogrok. Rasa ngenteni kali Gusti Allah diasor nih, rasa ngenteni kali Gusti Allah dibangkrut nih, mboten usah. Ketika kulon jenengan terus sadar, ngaten. Lan kan kuncine dawuh pun ngaten. Wong nikmat niku janjane lek cara dipun dawuhaken. Ngaten. Enten salah setunggalipun ulama nikmat niku dipirang ngeten 6. Pertama, awake dhewe ditakdirne diparingi nikmat dadi wong Islam.
Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina wa hadana 'ala dinil Islam. Alhamdulillah. Senajan awake dhewe tukang maju lo, tukang mulya, awake dhewe kangelan pun nyuwun sewu, sik duwe agama Islam. Nomor kali kula njenengan sedaya gundelan Al-Qur'anipun Allah, Kitabullah. Nomor tiga, awake dhewe duwe nabi, duwe rasul sing jenenge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikmat-nikmate wong niku dadi umate Kanjeng Nabi. Ngeten. Nomor papat, awake dhewe dipun paringi wal afiyah. Dadi dipun paringi afiyah. Ya pangapura, ya diparingi pangapura kali Allah, diampuni kali Allah. Nomor lima, awake dhewe kula jenengan dipun paringi asitr, dipun tutupi aibe kula jenengan niku ditutupi kali Allah. Niku nikmat lho, Pak. Nyan purun, Pak. Dikai rezeki duit 1 miliar terus bariku jenengan dietrek-etrek abe jenengan, Pak. Naudzubillah. Kulo yakin sing rawuh niku kabeh duwe aib, termasuk kulo piyambak. Kulo mbayangne, Pak. Saumpam aib awake dhewe dibuka karo Allah, ya Allah kaya napa isine awake dhewe, Pak? Isin mboten, Pak? Pol. Ora ngerti. Niki lho. Lah niki termasuk nikmat sing suwun sewu, nikmat sing paling gedhe niku. Dipun paringi sehat, dipun paringi tingapura kali Allah. Ngoten. Duwe dosa tingapura kali Allah. Terus bareng kuwi awake dhewe ditutupi aibe kali Allah. Wal ghina linnas, semuki artinya apa? Dipun paringi rezeki sing cukup. Jadi rizki niku sing paling api, rizki cukup, mboten rizki akeh. Akeh lek mboten cukup, ya mboten fungsi. Ngoten. Luwih becik, ngoten. Cukup. Ora titik cukup, Pak, cukup. Jangan pengen tuku lemah, pas duitnya cukup. Dingi orang di duit, lho kok saiki malah duit cukup. Arep anaknya pengen tuku motor, delalah, alhamdulillah cukup. Rekeningnya jadi rendah isi nih, tapi pas cukup. Niki jenenge rezeki cukup. Pas anaknya njaluk bayar kuliah, alhamdulillah, ya pas cukup. Lah ini rezeki sing paling nyuwun sewu sing paling sae niku yiri ku kafafan rezeki cukup. Lah ini wong sing saged ngeten iki, nikmat ngeten iki, iso nyukuri ngeten iki, ya wong sing atine niku selalu nyedek ning ngene Gusti Allah. Lah ini sampai ning kene hadis kunci dawuhipun Allah ngaten. Wis to nyembah wa aku tenanan. Nah, atur sipun ngoten. Dadi awakmu nyembah wa aku tenanan ning ngene Gusti Allah. Niscaya aku penuhi hatimu dengan kekayaan. Dan kedua tanganmu aku penuhi dengan rizki. Niki. Niki hadis kudsi sing dawuh Gusti Allah. Nyembah aku tenanan, tenanan. Aja setengah-setengah. Ketika kula njenengan sedaya mengabdi dumateng Allah, ngabdi sing tenanan. Janjine Gusti Allah napa, Pak? Akan aku penuhi hatimu dengan kekayaan. Dan aku penuhi kedua tanganmu dengan rizki. Berarti le atine awake dhewe ora kebek
ngaten kari rahmate Allah, kekayaan niku berarti rahmate Allah. Berarti lek nyembah awake dhewe ning ngene Gusti Allah kung patek tenanan. Ora enak critane wong tenanan iso cedhek kali Gusti Allah, terus urip kok susah, sedih, mboten wonten, Pak. Jadi wong mesti ibadah tenanan-tenanan saestu lho Pak nggih. Pasti kali Allah. Niki janjine pun Allah. Dikebleni, Pak. Tangan urung ngathong wis disoki. Yen ngantos Pak, urung ngathong wis diparingi kali Allah ngoten ngantos Pak. Ngathonge ra diweh-wehi. Lha jenengan nek nyembah kurang tenanan kok. Dijak wiridane sing dieling-eling dudu Allah kok. Wis neko-neko sing metu niku rono-rono. Mengko kula pateni ben pripate ora ketok apa-apa. Wis dipateni lampune tak kon ngeremne ngono iki mblayang kon ndi-ndi pacian. Ketok rono-rono. Wis pun tak karo-karo. Ngerti. Niki nikmat. Jadi lek awake dipengin diparingi kali Allah ngaten menika, ngoten. Ya kedang ngoten. Mulane awake dhewe belajare ngoten. Diseimbangaken. Jadi diseimbangaken. Jadi wala tansa nasibaka minad dunya. Ya. Ya lek urusan napa niku urusan dunya ya jelali. Ya. Tapi yujur lali akhiratmu kan gitu. Nah ini Kanjeng Nabi lek dawuh ngoten. Dadi lek awakmu urip ning donya, lek awakmu wayah nyambut gawe ngono. Kaannaka kata, kaannaka ta'ishu abada. Pas wayah jenengan enjing nyambut gawe, kaya-kaya jenengan urip selawase. Tapi pas wayah awake dhewe ngibadah, kaannaka tamu tu khoda. Pas wayah ngeten iki awake dhewe pas wayah ibadah kaya-kaya awake dhewe sesuk mati. Dadi lek wayah isuk wayah awan awake dhewe kaya-kaya ta isu abada lek wayah bengi kaannaka tamu tu khoda. Yen bayang nih Pak. Terus umpama sesuk mati niku jenengan iso turu Pak sewengi. Sesuk waya eksekusi ngoten ditembak utawa digantung ngoten niku mopen hukumane ngaten menika enek wong iso turu wengger melungguh he awan luwesan awakmu cepet arep digantung ngoten enten kolisi antarsen sesuk wis ora ambek aneh wong dikon ditari pengen apa gak pengen apa sate ora kok lupa sebab sesuk wis arep dieksekusi. Orakol. Lah masalahnya kula jenengan keranten mboten atas belen. Tidak seimbang. Dadi kaya-kaya awake dhewe urip selawase, wayah isuk wayah awan kaya-kaya urip selawase, bengi kaya-kaya urip selawase. Akhire gak nate mikirne kula jenengan urusan kali Allah, ngibadah wis ora nate dipikirne. Wis duit ngono kok iso nikel tes penek pas wayah awake dhewe lara kok niku Pak ini wayah jenengan sakit lho Pak lagi tes be dicegel Allah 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 jajal ora usah dadak ngenteni digawe lara karo Allah jenengan bengi nyekel tes be ngaten bengi wis rasa mikir urusan gawean mikiro ibadah ngene Allah ngoten lek awan mikiro gawean pun mangke lek wis selesai gawe ditutup kreket pun Gusti kula sampun nyambut gawe urusan rezeki jenengan paring pinten monggo penak lek nyambut gawe ini bengi ya diwali. Lah iawan malah mikir karena katai tamu tu goda, jadi ben imbang.
Waya ngaji ngeten iki ora sa ngenteni longgar. Mangke lek kelonggaran mangke malah bahaya, Pak. Nyen pengen longgar tenanan, Pak. Longgar niki bahaya lho, Pak. Napa, Pak? Longgar niku mati, Pak. Mulai ra usah dadak pengen longgar. Padha. Ya wis disempatne dinawai toni ngaji, wae ngaji budal. Ngaten. Uyo rasumi ae kan wonten. Malih kula niku manut situasi jenengan, ora kok jenengan manut situasi kula. Lah sakniki niku trayo kuwale. Lek biyen niku santri iki ngenteni kiyaine, sakniki mboten, kiyaine manut santrine, Pak. Lah niki ila-ilane sakniki mboten kok nyuwun sewu, timbang goleki sumur mboten, sumur goleki timbang wirawiri sumur ngenten iki. Lagi tadi kita sampai kulon ni, kulon nyang ni. Kata bes ngaji ni saya ni berotot sore wae. Ngau bentang ison dang mulai, bentang ison jaduman karu bujune. Ge, kulon manut. Sumpen gus di dalam bareng asar, ye pon. Niku bar mahrib niku pun kekeselan, ye pon. Kata. Jadi ngoten menika. Nah ini aja sampai kulon jenengan sedaya napa dipun dawuhne kali nyuwun sewu. Jadi didawuhne kali Imam Tobroni niku kan nggih ngoten. Lek awake dhewe ngedoh kali Gusti Allah ngoten. Awai dewi ngedoh kali Gusti Allah niscaya Allah akan memenuhi hati kita dengan kefakiran. Hati kita merasa fakir terus. Fakir niku nopo, Pak? Merasa kurang. Kok awai dewi adoh kali Allah, hati-hati. Hatimu isine mur kurang. Dikei rizki 1 juta kurang, dikei 2 juta kurang, oleh bayar 3 juta kurang. Niki jenenge ati ini dipenuhi dengan kefakiran. Tetapi lek Allah niku maringi nyuwun sewu senajan 500 sewu paribasane, tapi ketika orang itu dipenuhi ati ini dengan kekayaan, niku sampun alhamdulillah pun cukup. Niki rada akhir-akhir niki enten rame. Ngaten guru ngaji, ngaten apal Quran, Pak. Mulang nang pondok niku curhat nang ngene Facebook. Ya naudzubillah, lek santri sing kaya ngoten niku. Dadi critanipun niki santri niki apal Quran, terus kali kiai niku diceritakne teng ngene media, Pak. Enek santri lanang apal Quran terus karo kiai ini kan mulang ten pondok. Kalih kiai ini dipun gaji 500 sewu. Akhirnya enten kesempatan, suatu ketika ada kesempatan tawaran saking pabrik ngoten digaji 2 juta. Terus karo wong tuane ngoten wong tuane santri kalau wau nak metuona. Melu kiai ora prospek. Ya lek trimo sekedar metu tok mboten napa-napa. Lho dadakan dipun tulis nang ngene media sosial. Akhire sing kenek sinten? Dianggep kiai menika ngaten-ngaten Masya Allah. Klum derek prihatin. Lu kok enek santri sing model kaya ngeten iki lho. Mulane kan balik malih dawuhipun Imam Tobroni niku lak ngaten. Wis to, wong ku lak atine ado kali Gusti ya Allah, atimu akan dipenuhi dengan kefakiran, kekurangan. Hati-hati. Nek wong niku dipenuhi manahe kali merasa sugih, Pak. Apa 2 juta
Aku dikei 500.000. Aku wis cukup kok. Dhewe mboten mikir, Pak. Ketika duit 500.000 ketoke nominal memang lek angkane luwih gedhe, Pak. 2 juta niku luwih gedhe. 500.000 niku luwih cilik. Tapi dia ndak sadar. Mulang neng pondok siji. Ya wis mesti oleh ibadah. Ngaten. Ibadah wis mesti oleh. Nomor loro cedek karo gurune. Wong nyambut gawe nang pondok, ngotlek mulang nang pondok, ya sawayah-wayah udunen ya matur ngene, yai kula sakit, ya gak apa-apa. Satu sisi yang lain tidak dipelajari. Akhirnya mangke ngaten. Wis to jajal nang ngaten. Kowe bayar 2 juta, uripmu ora tenang bakal. Ojo meneh kok malah awakmu nopo nyurhatne neng gene media sosial. Padha karo wing ngrasani kiyaine dhewe. Naudzubillah. Saiki lek cara ditakoni, Quran sing mbok apalne iku sing marai sapa? Berapa kamu menebus ilmu yang diberikan oleh guru kamu? Mungkin Sayyidina Ali saja menyampaikan, ana khadimuman allamani walau harfan wahidan. Sayyidina Ali, saya menjadi siap menjadi pelayannya orang yang mengajari aku walaupun hanya satu huruf. Sayyidina Ali, lu saiki Quran 30 juz diitung niku pinten hurufe. Enten riwayat Malik ketika ada seorang niku duwe anak di pondok ni ten gene kiai mulih apal Fatihah. Apal Fatihah ora usah ngenteni 30 juz, Pak. Nak sambangan wangsul 3 sasi, nak awakmu karo gurumu kiaimu diwulang nopo. Alhamdulillah kula sampun diwucal Fatihah, kula sampun apal, masya Allah. Bapak nangis. Akhirnya ayo nak besok pulang balik nang pondok. Saat deringi pun bidal ten pondok, wong tuane niku nuntun unta 20, Pak. Tato ni ale anak lah kok nggak mau untuk jadi budal mondok. Niki budal mondok nang pangon saya. Ternyata dawi pun tiang sepai ada li syaikhi akan aku hadiahkan untuk gurunya anakku. Fatihah maun pun 20 untuk. Nah terus Al-Baqarah niki mangi pinten atus untuk hari. Lho, ngene iki melek. Oh, niku wae lho. Lho gurune sampun rekoso kaya ngono. Wis akhiripun gurune diujat, kiyaine diujat netizen, Pak. Saniki kan netizen bahasane kan ngono. Aku mergedeg-gedeg masyaallah. Ya Rabbi, kula ngoten. Wong saniki kok ora duwe akhlak. Bungkus orang naik batas saya sama ni orang, ada ngelari nem-nem buat buatan bis kelatu kurang tukol lek coro orang biyen tu siapa? Tetapi lek coro kula nganten mana? Wis tau? Wong-wong sing ati ni kali Gusti Allah dikebei kali kefakiran, kefakiran tu berarti kurang. Berarti tengeri hati kamu sedang menjauh dengan Allah. Tapi sebaliknya, ketika hatimu dipenuhi dengan kekayaan, berarti hatimu sedang dekat dengan Allah. Seberapapun rizki yang diberikan Allah terhadap kulon jenengan, isini namung alhamdulillah pun cekap Gusti. Ngata
Sing kedua, hukuman bagi orang yang menjauh dengan Allah. Siji, hati ini dipenuhi dengan kurang. Sama niko, wong Indonesia niku rata-rata ya muslim. Senengane demo, wong demo niku rata-rata wong syukur napa wong ahli kurang, Pak. Pun jenengan terjemah ne dhewe. Wis to arep mbela sinten wis terserah. Ternyata kamu membela diri kamu sendiri. Cik kurang ta. Allah maringi rezeki. Gitu. Pun to. Lek atine awake dhewe niku kebali suke pun to penak. Lah, hukuman yang nomor kali nopo, Pak? Dadi Gusti Allah maringi kesibukan. Sing kesibukan niku nggih mboten enten asline napa-napa. Wis kaya wong repot tok uripe niki, Pak. Bahasane iki sampean gak nate ngaji niku. Rumuh potak wis. Repote sampai ra iso turu, Pak. Kok sampe ngaji ora kober. Lah niki lho, Pak. Niki berarti tengene napa? Ketika hati jenengan kok merasa repot kaya ngoten. Hati jenengan jauh dari Allah. Tetapi ketika tiang meniko cedek oleh Allah, ngoten Pak. Waktunya sama. Awake dhewe urip diparingi waktu dalam satu hari 24 jam. Kiai waktune ya 24 jam. Santri ya 24 jam. Sing kuli ya 24 jam. Jenengan sedaya 24 jam. Tapi nyuwun saya pertanyaane. Waktu yang sama kegunaane padha mboten, Pak? Ayo. Jenengan sedina niki wau sampun ngamalne manfaate wektune jenengan kagem napa, Pak? Siji, jam 7 sampai jam 4 kerja. Mboten tok. Liyane gak enak, Pak. Lah ini kan kebakane kesibukan tok. Coba ketika jenengan kerja cik sela-sela, jenengan kerja cik iso silaturahim nanti. Alhamdulillah, aku gak iso silaturahim rono. Ojo kok morong nih kancane. Aku tak dulan ya. Ojo niat dulan. Lek bahasa monggo. Aku dulan ya. Tapi hati nih jenengan kerentek. Aku silaturahim. Iso silaturahim. Dilalah wayah silaturahim. Jenengan, alhamdulillah. Aku mampir nenggone makom, makome wali, makome kiai. Aku mampir. Rakitan aku murtalil sedilu. Alhamdulillah. Jadi kesempatan waktu ini sakit barokah. Podo-podo budal ini Surabaya, tapi awal ide mulai ini gak podo, Pak. Hasilnya mboten podo. Jenengan budal ini Surabaya, teko Surabaya. Jenengan enek sing wis iso mampir neng makome Gustur, enek makome Mbah Wahab, enek makome Mbah. Basyik mangke ning ngene Syekh Sulaiman munggah malih ten mriku ten Nganjuk. Lah sing sitok mur gladus e. Lah wingi loko Surabaya gak mampir. Gak saka wesel. Ngono rumah saku suyak-uyakan. Mungkin jenengan sakit mampir ning makom ini, makom sik sowan kiai. Teko Surabaya ini podo, Pak. Lah niki lebih dari ten mriki niki. Ketika kulon jenengan sedaya cedek hati ini kali Allah, maka diberikan kecukupan hati kita, kekayaan hati kita oleh Allah. Dan tangannya awake dhewe dipenuhi dengan rizki. Tapi sebaliknya ketika jenengan tebih kali Allah, siji jenengan akan diparingi hati ini merasa kurang terus. Diwai sakilo pengen rong kilo, diwai sak juta pengen rong juta, diwai rong juta pengen telung juta, kurang terus. Yang kedua, jenengan akan dipenuhi dengan kesibukan yang tidak ada hasilnya. Kesel tok mati wasan. Penak banget. Kesel tok penak banget. Mata mulane ya tetap tinggi wiridan banget. Ini wiridan ini nyedek Gusti Allah. Mata ini mendekatkan diri dengan Allah. Kersalin apa? Hati jenengan kula ngeten iki saged dipun paringi iso syukur nenggene Allah. Nah, اللهم آمين الفاتحة
Rabbi fangfa'na bibarakati wa bina khusna bi hurmati wa bizna fi tariqati wa mu'afati min al-fitani. Rabbi fangfa'na bibarakati wa bina khusna bi hurmati wa bizna fi tariqati Rabbi fa'afana bi barakatin wa bina husna bi hurmatin wa bizna fi tariqatin wa mu'afati Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka wa'allamtani warduduhu ilayya inda hajati ilayya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.